Blitar wong Banyuwangi. Blitar. Blitar kutha cilik sing kawentar, dipeni gunung kelot sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate kempar, kaprontak sing dipimpin Supriyadi. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe, mula akeh wong-wong kang padha nyatake. Blitar simpen awune Sang Nata, Majapahitna Candhi Penataran. Blitar simpen layone Bung Karno bleng. Proklamator Indonesia sing kapisan. Ana crita Patih Gajah Mada kang wis bisa nyawicekke Nuswantara. Blitar nukulake patriot pama kene ngurupake semangate. Bulat tekad biar semangat serta tereng tancap gas. Ora mandek tambah kasih bablas. Sampai tukang itu ora ngerti. Lah tulung agung nek perlu nggih, nggih saged. Nek tasih gegeng wajahe. Tasih sidang karuwana tulung agung ngune sinengeran prasasti kang nyata. Lawatan iku arane wancitu madinipun Surya kaping 18 nengke November kang Jumawa iku candranipun nyiwat kang kepingkang warsa taun 1205 sayekti madeg desa Lawatan. Lawatan itu berkelanan. Berkelanan itu gajah desa Milang Konde, Milang Kori. Lho, wong Tulungagung enek gojekane iki blas ketindian lek ra gojek ketagihan iki nagih lho gojekan iki. Biasane gojekan kok mrene gapi ra kawis tara ngono lho. Dadi wong ngomong-ngomong nae. Ora dadak genane le diman lho, genane le omong-omongan kimang. Lan Banyuwangi dilanjut apa ora? Ya dilanjut ya langsung iki. Neng karang dempel lelit yang yai lurah Semar sak beranane miat kebon kekalan ren sarwi ngunduh taru sinden sasan donan saryan doget ganti Payata titesipun kawah gending parijata kembang wasina parijata khusus kangge ngelekno Sinoman ngoten lho. Dadi mboten ngawur, njalur. Sinom parijata niku khusus kangge Sinoman. Mulane jarane Sinoman ora pantes terus kadiman. Lek sing kayiden niku lho Kanidi. Idine yang jagat